Urupati. Lamun to tembungmu suga kasar kaya mengkono padha kira aku njur jirih getih wedi mati keder jantungku. Gandeng kowe ora mung satriya nanging saiki wis dadi ratu antepana jiwa kanarendran. Wong kepengin mukti kudu wani mati, pengin mulya kudu wani rekoso. Yen pancen kowe bisa njebol dadane Gandamana kukupen Dewi Drupadi. Wah, yen ngono kowe ora kena kinawi becik. Jaluk Radawa umurmu. Ketanggor para sata Kurawa kakon dadi emput kowe maju bareng ora bakal mundur jangkal. Menungsa kuwi duwe sangu antarane ya kuwi sepisan urip angka 2 wujud, angka 3 karep, angka 4 rasa, angka 5 berbrayan. Ingkang sepisan sangune urip manungsa diperang dadi 5 ya kuwi watak Brahmana, watak Satriya, watak Wisya, watak Sudra, watak Durjana. Watak Brahmana senengane mung tapa brata manembah kawan Gusti ingkang nyipta jagat kabeh tumindak lan pakartine disramakake marang Hyang Agung kanggo srana hayune donya tekan akhir. Kuwi watake Brahmana. Ingkang angka 2 ya kuwi watak Satriya senengane tetulung marang pepadaning titah tanpa ngarep-arepi wales sepi pamrih rame ing gawe. Kuwi watake Satriya. Banjur watak Wisya. Watak Wisya kuwi senengane nyambut gawe ora leren, yen rampung anggone nyambut gawe ninggali seneng karo sing blonjo. Kuwi watake Wisya. Banjur watak Sudra. Watak Sudra kuwi senengane mung njejaluk nadyan wis duwe. Nadyan wis duwe nanging durung marem lamun to durung njaluk. Banjur watak Durjana. Menungso ingkang senengane tumindak cidra ngrampas nyolong apik-apike ngapusi kuwi watake Durjana. Uripe menungso ki paribasan dagang tuna andum bathi. Nek tuna sing dibakul apa, nek bathi bathine sapa sing didum. Urip tanpa pawitan weruh-weruh mung kali. Meneng anggere gancang candrane sang Gandamana kaya sara ing yudha. Meneng tajem kaya lintang Bima Sekti nuwak tutuk ing naga. Lah menika ta warnane satriya Mandira jajar nenggih Raden Gandamana. Dasare Sura Sekti mandraguna prawiring jurit. Nadyan wis sawetawis nggenya anggelar sayembara prang. Parandene para ratu satriya tan ana ingkang kuwagang ngasorake kridane Sang Gandamana. Samono nedeng jumeneng anjegrek kaya tugu aja mapan wonten ing blabar waja kenteng kawat janget cinencang alun-alun negari Pancala. Kedadak dampyak-dampyak
sinartan swara sorak gumuruh nenggih praptane para Kurawa ingkang ninggaling tata krama. Panjo kala Pandhawa ya kumulung semangkahang grosro sesumbar lindho getar bumi gonjing kumaludhok kuntara katok mokang caloniti mokang caloniti lumembak penyu kumambang tuhu Sang Wisnu Bathara ndak waspadake ngamungkah oning Blaktar Waja kenteng kawat janget cinencang alun-alun negara Pancala Radya Ratu Anyar Katon negara Ngastina Weduryudana ya dasar para nyata paman Gandamana aku jangkep para Kurawa ingkang mapan utawa tumeka ning negara Pancala kene sing ndok karepake kepiye Kurpati ndak jaluk kanthi banget paman Gandamana damar mancung cupeten teka seminanggen mung gelar sayembara perang luput katuranggane sisip sembiri ana apese anggane kowe bisa menang karo para ratu satriya memper merga kae pancen babar pisan ora duwe kaprawiran yen adu arep karo Kurupati are palungguhane iki kowe bakal kuwirangan paman mula kang mangkon yen kena tak pringgake kanthi becik lerena tepeka samengko anggen mung anakake sayembara perang aku tresna pedamen tresna karo kerukunan kene kembang saka ing kraton negara Pancala Dewi Drupadi bakal tak gendhong dadi ibune wong sak negara Ngastina gorene wae padha mentat lir kinetap Sukayaya sinepe Jojo bang mawingo wingo wengis netra kocak ngundarandir
Drupadi. Lamun to tembungmu suga kasar kaya mengkono padha kira aku njur jirih getih wedi mati keder jantungku. Gandeng kowe ora mung satriya nanging saiki wis dadi ratu, antepana jiwa kanarendran. Wong kepengin mukti kudu wani mati, pengin mulya kudu wani rekoso. Yen pancen kowe bisa njebol dadane Gandamana kukupen Dewi Drupadi, wah, yen ngono kowe ora kena kinawi becik, njaluk ra dawa umurmu. Ketanggor para sata Kurawa kakon dadi emput kowe, maju bareng ra bakal mundur jangkal. Dikropolo kanggo minyak Asammo samya matali kadang perpepet dilapeng koko tas wengkong ngontran misi jebol. Iya, iya. Wong apa?
Marat. Oh, Dian. Perbawane ngidap-ngidapi maju. Hat. Lu. Dian. Hat. Wong apa iki? Hat. Oh. Oh. Hat. Oh. Hat. What? Oh. Betul. Pupuk kaca sikar sirahmu. Wei! Oh! What? Mbak! Oh, oh, oh. What? What? Ah! What? What? Oh! Ah! Ah! Oh, biar lo. Kau beli? Hah? Dian. Hah? Hah? Ha! Lu. Lu. Oh. What? What? Right. Oh. Ada ya. Bujur! Bujur! Durmu ganti cajimu, paman jojo baru! Surabroto, Jayabroto, Sayuta Wara saged diwuri. Apian kaya wong delo rebutet kaya pejagat pati. Ora bakal digrek wuluku salaba. Ayo, maju ke para karsa. Kelakon mati dening kowe, aku. Piye? Maju ke para karsa, kelakon mati dening kowe, aku. Kuwalik. Ah, kuwalik. Mati dening aku kowe. Pancen tak walik mati dening kowe aku. Dek ngono iya, aku maju perang tak niati bunuh diri. Kok ngono iya, tinimbang ning omah ya dioyak-oyak kredit. Warung lalu iya. Awes. Tangan tengen kuburan kiwa ruwai sakit. Perang karo Derma ganti akeh matine. Sing mati sapa? Aku.
Minggat kono. Ora iya. Hoi, kodar kowe. Kowe lho, mripate malah mentel kaya bandeng. Hot, kodar kowe. Wah. Hai, kodar kowe. Hat, modar kowe. Modar kowe. Modar kowe. Modar aku. Aduh. Aduh. Wah. Woi. Hot. Lah. Wah, koprol langsung ngadeg. Iya. Mati. Ayo. Lek. Preman tanon kok dijarak ora. Wek. Edan ampuh tenan. Apa-apa. Wek. Sembah iki ger tinggalane putuku mati kon ho ha ho Gerok tidak. Pusakan jroning gewa mandika taun celang pedhangipun kang ketaman Braja pripun kabare Mas para Kurawa anggenipun Bandayuda kalih Paman Gandamana pripun kabare menang napa kalah mukti napa malah mati Kurawa Man nyadong dawuh Man Tersasana wonten dawuh genti aku tak takon nalika kapan lakone apa nggone ning endi sing nanggap sapa Kurawa perang kok menang pripun to kalah nemen lho Kurawa mau budalan kaya ngono do jingkrak-jingkrak rompete wuh geni parandene kapengkok ing Pancabaya ubayane kok mblenjani mosok kowe ora apal karo watake Kurawa
Kurawa ki apike mung loro, siji poto, loro mangan. Kurawa niku iya. Saya angger lawuh iki cocok. Wah. Edian tenan dan. Kurawa iya. Mula Kang mangkono Dur nuwun sewu. Janjane sing tak arep-arep ki kowe, sing tak jagake ki kowe, sing tak deng-deng kaya kendang ki kowe. Merga kekuatane wong Astina ki mapan ana ing Dursasana. Kula man. Lah iya kowe. Kowe maju perang tanding ana pamanmu Gandamana. Dherien kula tak takon. Sampeyan wau kalih Kakang Duryudana sowan wonten Talkanda sahandhap pepadane Eyang Bisma wau tujuane napa? Nyuwun pambiyantu marang panjenengane supaya nelokake Gandamana. Eyang Bisma sagah napa mboten? Ya sagah. Ning kenapa kok Kurawa dadak kakehan polah? Janjane wiwit budal kula menika badhe nuwun sewu, mboten cocok kalian ati kula badhe berontak, kula badhe mbantah. Ning gandeng wonten Kakang Kurupati kula pekewo. Mumpung dene samangi kula adu arep kali sampeyan, jane karep sampeyan niku pripun? Sampeyan isih diwenehi urip kali Gandamana pun bejo lho sampeyan niku. Apa kira-kira wong-wong ora ngerti kali sejarah sampeyan? Gandamana mbiyen ku patih Ngastina, patihe Paman Pandhu Dewanata, ning mang fitnah, mang gawe budidaya men Gandamana mati, mila mang gaweke luweng nalika lakon Gandamana luweng. Ning nyatanipun Gandamana nggih serik manahipun ngajar kali sampeyan, tujune kok sampeyan isih urip. Upami lampan Gandamana luweng sampeyan pun mati yo mendah kaya apa. Mula mumpung sak mangke sampeyan niku isih urip, manggunake sisaning urip sampeyan niku kangge ibadah, kangge manembah, kanggo tobat wonten ngarsaning Gusti supaya besok yen tinimbalan sewanci-wanci ora nguci wani. Ngoten kudune. Teng donya niku nuwun sewu, sampeyan wujude menungsa karo ula niku beda. Yen ula nika saya tuwa iso telungsungi, yen menungsa bakale mati lho, man niku hukume wajib. Merga teng donya bakal ngunduh ing karma sing bener jejer, sing luput mawut sapa ing bibite oleh kono wahyune bakal sirna. Ning wiwit kuncung nganti gelung sampeyan ora gelem eling karo Purwodasina, janjane sampeyan karepe niku pripun? Maka sampeyan niku saya tuwa, wong tuwa ning diparani tan wurunga badhe sowan wonten ngarsaning Gusti. Nuwun sewu, yen sampeyan karo dulur apik, karo tangga apik, karo ponakan yo apik, karo wong liya apik, mang titeni sampeyan sok yen mati mesti ra nek wong nglayat sampeyan. Dapur mono muni sing ora-ora. Lho nyatane ngoten, pun to mang titeni. Lakon sengkune mati, tangga kiwa tengen malah nyukurke. Alhamdulillah sengkuni modyar. Delalah sampeyan saka omah dibudhalke ning kuburan ora enek wong sing gelem njunjung mayit sampeyan. Gelem enek wong papat ning opahe 100 papat ping 100 400. Ning nuwun sewu sampeyan budal saka dalem sampeyan nganti tekan kuburan niku diplayokne mongko ndase teng mburi. Cangkemmu Dur aja gawe giris kaya ngono. Ah niku saestu, mergo sampean bakal ngunduh ing pakarti. Wah, teko kuburan, delalah udane teko bledeke nyamber dar der. Ora sronta wong papak wau sing jenenge mayit sampean mboten didukke mudhun, ora dirukti apa mestine. Ning saka dhuwur mergo udane teko, kon dhuwur sampean diuncalke. Kolobes kuntul balis, terus bar niku sampean diuruk, mongko ndas sampean teng kidul. Cangkemmu Dur, yen pancen kowe ra wani perang menenga wae. Ora perlu sambat karo dapurmu aku. Muni sing ora-ora. Maju wae, Lur. Maju wae. Perang kali sinten? Lho, Gandamana Dik. Piye kowe? Perang kali Gandamana. Iya, yen kula maju perang janjane kula wani. Ning kula pekewo kalian Eyang Bisma. Mergo kula tingali Eyang Bisma nika sampun siaga ing diri sawiga ing gati. Mila kula gelem perang ning ampun mungsuh kali Gandamana. Arep perang karo sapa? Jane rame niku yen kula perang kali sampeyan, Man. Niku rame niku.
Dapurmu kaya luwakmu. Aku wis ora tau perang. Karo mbokmu cilik perang wis arang-arang. Anggere turu ning aku ungkur-ungkuran karo mbokmu cilik. Anggere aku watuk ngono iki. Mbokmu cilik le muni ya elek lah cek urip lambe apa jan. Maju. Ah mboten. Kowe iki ponakku lho. Nggih, ponakan sampean pancen paman kula. Yen perintah sampean tumuju marang bebener lan kautaman, kula wani perang. Nek gandeng perintah sampean tumuju marang kanistan, nyuwun pangapunten boten kemawon. Kowe ning Ngastina dadi apa? Pangeran Pati. Kewajibane piye? Ngestoke dawuh ratu lan patih. Mongko Pati Ngastina ki aku tek kowe ora manut karo aku, arep manut karo sapa? Ale manut kula kalih Pak Kliwon mawon. Lambene ora tata. Maju. Yen nganti ora gelem maju aja takon dosa. Kowe tak corek lho saka golongan Kurawa. Arep nyambet gawe apa? Lho ngono kuwi lah anggere ora gelem perang ngono terus diincim, diancam ngono kuwi. Mbok ngelingi lek mangan tengkleng mau. Lek mangan sregep kaya ngono kon perang imbas-imbis ora. Nggih, kula tak perang ning ora kudu menang lho. Piye? Kula tak perang kali Paman Gandamana ning ora kudu menang. Iya, menang kalah iki tinemu mburi sing baku ketok metu keringetmu lho. Nggih. Yen pancen ngoten mang sumingkir nggih. Kula sing maju perang. Oh, kelakon mati dening aku wis sengkuni. Musuhmu Gandamana. Luwak ya ora. Nggih, Gandamana mang nyingkir. Aksoraki saka kaduane. Nggih. Gandamana lawan. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Luput mudhar. Junjung sabetake. Junjung uncalake. Balik getak mudhar. Ayo le, ayo le. Ayo le, ayo le, ayo le, ayo le. Dersasana Jaya, Dersasana Jaya, Dersasana Jaya, tempe mungkil. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Luput mudhar. Junjung sabetake. Junjung uncalake. Balik getak mudhar. Ayo le, ayo le, ayo le, ayo le. Ayo le, ayo le, hey, hey, ah, ah, ah. Dersasana Jaya, Dersasana Jaya, Dersasana Jaya, Dersasana Jaya, tempe bungkil. Oh, lo, hey, what? Dersasana remuk
Dirsasana remuk, dirsasana remuk. Oh, aduh yuk. Mangka anggros rosa sumbar lindung
Weh. Weh. Wah. Tembang tengara mundur sawadyane nedya kundur Jagat Dewa Bathara jagat Mangestungkara. Adhiku sing ndak tresnani Narayana. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh, Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya wis ndak tampa gawe bombonge rasa pangestuku tampanana. Inggih sanget anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Udawa. Ya. Prayogakno anggonmu lungguh Udawa. Ya. Matur nuwun. Kaya ora kurang prayoga anggenku sibulan sing gedhe pangapuramu. Nadyanto ripalungguhan iki kowe wis dadi ratu ning aku tetep ora ngowahi adat kaya sing ana ing Widara Kandhang. Kala tanpa rupa mbiyen ning Widara Kandhang sing dianggep tuwa dhewe iki aku. Anane aku ora basa karo kowe Prabu Baladewa merga nalika jaman ana Widara Kandhang sing tuwa dhewe aku, nadyanto aku wong tuwa ki langka nandhang lara ning ya sok-sok ana larane. Aku ora basa karo kowe. Ya ora dadi apa. Bratajaya lara ireng kowe. Bratajaya kowe. Ya rangkung ae ora. Celuk karo bapak iso kowe. Lara ireng apa Kakang? Prayogakno anggonmu lungguh Bratajaya. Mangrasa ora kurang prayoga anggenku seba. Ora liwat sembahku katur Kakang. Bak ling ngrangin kaya ngono. Gumunku anggere awake seger waras ling ngrangin kaya ngono. Aja dibalani rasa renang meneh. Ora Kakang, ora. Ora nganggo apa-apa nekat ambyur ora. Nek nganti wong liya ngerti lek kowe duwe nik-nik. Iya Kakang. Narayana, niki wonten timbalan kang ngadhawuh Koko Prabu. Nah, apa to darunane kowe adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake mergo ana bab wigati ing bakal ndak babak. Ripalungguhan iki pun Kakang Baladewa wis Nyakrawati mbau dendho ngenyam kawibawan kemul kamukten keceh bondo. Wenang nepak mbun-bunane wong sak negara Mandura pun Kakang wis dadi ratu merga pangestune para sepuh klebu pangestune Kanjeng Rama Basudewa mbiyen. Sing jenenge dulur sing jenenge keluarga kuwi aku kepengin duwe panggayuh sing mulya aja mung Baladewa dhewe nanging dulur-dulurku becik Narayana Bratajaya apa dene Kakang Udawa bisa ngrasakne kamulyan tumata uripmu sing kanthi becik tanpa beda kaya Baladewa. Blaka suta blakutang terus terang Narayana. Aku mau bakal nata karo uripmu Narayana. Iki dalangan tineh ya. Inggih kados pundi? Nah, mumpung ripalungguhan iki wis ngadhep ana ngarsanipun Kakang,
eling-elingen ngendikane Baladewa iki ingkang surasane sing jenenge wong urip sing jenenge menungsa kuwi duwe sangu ing antarane ya kuwi sepisan urip angka 2 wujud angka 3 karep angka 4 rasa angka 5 bebrayan ingkang sepisan sangune urip manungsa diperang dadi 5 ya kuwi watak brahmana, watak satriya, watak wisya, watak sudra, watak durjana. Watak brahmana senengane mung tapa brata manembah kawan Gusti ingkang nyipta jagat kabeh tumindak lan pakartine disramakake marang Hyang Agung kanggo srana hayune donya tekan akhir. Kuwi watake brahmana. Ingkang angka 2 ya kuwi watak satriya senengane tetulung marang pepadaning titah tanpa ngarep-arepi wales sepi pamrih rame ing gawe kuwi watake satriya. Banjur watak wisya kuwi senengane nyambut gawe ora leren yen rampung anggone nyambut gawe ninggali seneng karo sing blanja kuwi watake wisya. Nyambut gawe ora duwe kesel, nyambut gawe ora duwe leren. Nadyan to piranti sing semene akeh, sing adate diusungi, jane wong telu ya mung sithik, ning kepeksa dina iku kudu wong loro, ya dilakoni kanthi esem guyu. Ngono lho. Kuwi wisya loro, Inggih, Koko Prabu. Nah, kaya ngono kuwi watak wisya. Banjur watak sudra kuwi senengane mung njejaluk Nadyanto wis duwe nanging durung marem lamun to durung njaluk. Banjur watak durjana menungsa ingkang senengane tumindak cidra ngrampas nyolong apik-apike ngapusi kuwi watake durjana. Uripe menungsa ki paribasan dagang tuna andum bati nek tuna sing dibakul apa nek bati batine sapa sing didum urip tanpa pawitan weruh-weruh mung kari urip. Inggih Koko Prabu. Nah angka 2 ya kuwi wujude menungsa kuwi kojur-mujur bejo cilaka bungah lan susah menungsa mung sadrema nglakoni urip apa butuhe pepuntane mung mati. Dadi wong urip kuwi mangan diajari kulino, mlaku ditetah tau, pinter disekolahake nate. Dadi wujude menungsa ora mung lantaran bapa ibu guru nanging jagat saisine nemtokake sinartan utawa pancatan eling lan waspada. Angka 2 wujud. Ingkang angka 3 ya kuwi karepe menungsa kuwi bisa mulur lan bisa mungkret. Yen gugone kelawan karep menungsa mulur kekarepane wis duwe isih kurang, wis akeh isih kurang, wis sugih isih kurang sugih, wis apik isih kurang becik. Yen karepe menungsa diungkret, wong urip mono entek-entekane mung mati. Mulane urip ngoyo-oyo kuwi arepe nggo apa? Kuwi yen diungkret. Nanging bab mulur lan mungkret mau mung gumantung menungsane dhewe ingkang wenang nemtokake arep milih mulur ya monggo, mungkret ya monggo, watone ora tida-tida anggene netepi dharma, anggene ngayahi urip, anggene tansah manembah lawan purbane Gusti. Inggih. Angka 4 ya kuwi rasa. Rasa mono gumantung rasane pribadi ora bisa diukur nganggo rasane sapa-sapa. Sing angka 5 ya kuwi bebrayan. Urip bebarengan antara lanang lan wadon ing padha-padha kaparingan nugraha katresnan satemah urip sih sinian nurunake anak putu minangka panyambunge sejarah anut kelawan wedaring weda suci. Bedane menungsa karo kewan lan kayu watu ki ana kene. Bedane menungsa karo kewan lan kayu watu ki ana kene. Lek kayu watu ki butuhe mung loro, ya kuwi urip karo wujud. Urip ana jurang ya ora ngersula, urip ana tengah dalan ya ora dosa, urip ana tengah alas peteng ya ora sambat.
buktine ora ana critane wit kok pindah tempat ki ora ana critane. Tempat menika menapa? Panggonan. Panggonan. Nggih, nggih, nggih. Lah ngono kuwi. Ya. Ewadene yen uripe kewan kuwi janjane butuhe mung telu. Ya kuwi siji, wujud, angka loro karep, angka telu urip. Mung kuwi butuhe kewan. Karepe kewan mung mangan karo sanggama, ora weruh karo kautaman, watone mung karep. Mbuh kuwi darbeke sapa waton pengin ya dipangan, mbuh kuwi bojone sapa waton karep ya dicingklak. Kuwi kewan. Lan beciking tumindak sarta ora bisa dinalar nganggo pangrasa jur. Ing kene iki aku bisa nemtokake ana kene iki bedane menungsa kewan karo kayu watu utawa karo wit-witan. Nah, gandeng ripalungguhan iki kowe wis dewasa Narayana, aku kepengin nata uripmu. Ora kudu dadi ratu luwih dhisik nanging aku ngerti kowe ngalor ngidul klambrangan ora nate saba omah. Mung lunga wae ngluyur wae bareng karo Udawa. Kowe karo Udawa kaya tumbuh entuk tutut. Anggere kon dolan sregepe ora umum. Tur lek dolan iki angon wayah, ngerti karo kahanan. Yen kira-kira sing di omah iki kesel, aja nekat dolan iki. Ya ora. Lah piye kangen. Omben bengi pethuk isih kangen lho. Lan bengi pethuk sesuk prei nggih leren kumpul keluarga panggang goleki ae ora. Kancamu nadan rino wengi ngomonge gendeng. Lek pendak biar kok jak ngomong gendeng, ngono ya ana bosene ngono. Gumun ora. Aku nata uripmu carane kowe bakal tak rabekke karo putri Pancala sing jenenge Dewi Drupadi. Manuta Narayana. Pametaring warsitaning ati Sumantaka niru pujangga cat muda ing batine marma kedah kinunggung panruh yen akeh ngesami hameksa angrumpaka basa kang kelantur tutur kang ketula-tula pinalaten rinuruh kelawan rere mrih padanging sasmita Nuwun pangapunten Koko Prabu, ngaturaken panuwun dening ngantos dumugi semanten pangrengkuh katresnan paduka dumateng ingkang rayi kula pun Narayana. Namung nuwun sewu. Menapa kinten-kinten Koko Prabu mboten kulak pamarta adol pangrungu ripalungguhan samangke putri Pancala Dewi Drupadi. Menika kinarya sayembara perang ingkang tegesipun sinten kemawon ingkang kuwawi ngasoraken kridanipun Paman Gandamana menika ing saged mengku dumateng Dewi Pancali. Ya bab kuwi sing bakal tak dadaki Narayana. Kowe paribasan mengko mung tengok-tengok nemu kethuk
kowe ora perlu tumandang, kowe ora perlu makarti, mengko Baladewa pribadi sing bakal mupu sayembara perang sing digelar karo Paman Gandamana. Aku bakal toh jiwa raga nganti tetes sing gedhe kang pungkasan supaya kowe enggal tumata uripmu, enggal antuk pacangan. Nanging nyuwun pangapunten. Nadyan kados pundi kemawon menawi palungguhan samangke Koko Prabu badhe ayun-ayunan kalian Paman Gandamana, kula mangke badhe prihatin, kula mangke badhe kuwatos. Sebabe nyuwun pangapunten, Drupadi menika sanes jodho kula. Drupadi menika sanes jodho kula. Menawi pancen mangke sampun pinanggih ing jodho, boten perlu Koko Prabu menika keroyo-royo. Boten perlu Koko Prabu menika dadak makarti, kula piyambak ingin badhe nyekapi. Menapa to darunanipun diri samangke kula kok boten jumangkah dhateng Pancala mupu sayembara ingkang dipun gelar dening Paman Gandamana, karana kula sampun ngertos dhumateng jidaring kodrat. Drupadi menika sanes jodho kula awit wonten paribasan menenga lambemu. Kowe keminter. Kemeruh. Kowe iki ketemu pirang perkara, pintermu ki sepira? Kowe tek kandha Drupadi dudu jodohmu. Kowe ndisi keparengi Gusti. Nanging kula ngaturaken witing klapa sak lugunipun. Kowe mung kari meneng kari nglakoni dhaup, mengko sakabeh sing nanggung Baladewa, ngerti, Pak? Kakang. Aja meta-meta kaya mangkono. Nadyan kaya nglapahan kepiye gegayuhan sing apik pakarti ingkang becik kuwi, mangkate utawa niate ya kudu utama. Lakone ora bakal bisa rampung yen carane ngrampungi mung nganggo panase ati lan uga mletike pikiran. Mula kang mangkono siramen nganggo tirtaning kesabaran, aja meta-meta, aja bengok-bengok kaya mangkono yen nganti kowe mengko luwe piye lho Kakang. Luwe tak lakoni, rekoso tak lakoni kanggo adhiku Narayana. Sing baku kowe ora perlu mancasi, kowe ora perlu bantah apa kang dadi dawuh Baladewa. Mengko kowe mung kari rabi, ngono nek angel iki karepmu piye? Ayo saksenono Baladewa putraning Pancala. Kakak tenjang sakaring ngomong naksir anak brahma arunipun angituri jere Paman Sari abetike ruendae iku mitro sesuatu apa Narayana? Wis apal ora watake karo Koko Prabu Mandura iki? Wis apal. Jamane Widara Kandhang si Narayana wis mesti ngono kuwi. Angger rada dibantah sithik terus bengok. Iki mau sik apik mergo dadi ratu adate mesti misuh-misuh kuwi.
Kakang Baladewa. Lah iya ngono kuwi. Kabeh wong diseneni. Bar kuwi terus asam lambunge kumat. Yes kaya ngono watake Koko Prabu Mandura kareben. Iki budal ning Pancala iki. Iya no. Ngestokake dawuh Koko Prabu Mandura supaya nekseni kaya apa anggene panjenengane bakal peperangan karo Paman Gandamana. Udawa, Apa? kowe ngetutne aku lak wis suwe. Wis. Munggah gunung mudhun jurang golek ngelmu meguru marang Brahmana. Ya aku melu kowe. Tegese mestine kowe awas paningalmu. Karepmu piye to? Yen pancen kowe pinter, yen pancen kowe waskita gage batangen nadyan urung kelakon. Iki mengko pamane Koko Prabu Mandura peperangan kelawan Paman Gandamana yen manut saka wawasane Udawa, Koko Prabu Baladewa iki mengko bakale menang apa kalah? Piye? Iki mengko anggene peperangan Koko Prabu Baladewa kelawan Paman Gandamana kira-kira menang apa kalah? Totoan apa piye? Totoan aku ya wani. Ya, rokok sak pak ya. Ya. Wis. Iki ku mesti Bathara Guru nginep ning Tawangmangu. Udu kuwi ngawur ya ora. Apa-apa kok terus kuwi gara. Ayo batangan. Baladewa menang apa kalah? Ya, tak bedhek ya, tak batang. Yen saka panemune Udawa dasare aku wis kulina meguru marang Brahmana pinter, kulina prihatin, kulina sesirih, aku bisa nyawang maca gelaring kahanan sing bakal dumadi. Bagus. Menang apa kalah? Baladewa ngene perang karo Gandamana ki mengko. Yen ora menang ya kalah. Piye? Yen ora menang ya kalah. Kowe iki tak rungokne lho. Wis tembungi yen ora menang ya kalah ngene apa kira-kira wangsulane wong gerang ora? Gunane apa rambutmu gondrong ngono iki lek ora duwe kepinteran lho. Ngopo aku pancen ya butuhku men ora kelangan dhuwit nggih potong rambut kok. Tak slentik lho kowe ora. Menang apa kalah? Aku ora ngerti ya. Menang kalah ora ngerti barang sirung klakon. Aku ora wani ndisi keparengi Gusti. Ora kondisi keparengi Gusti ning ngasah marang lantipe pamikir lho. Yen pancen kowe pinter, kira-kira anggene perang Anoman karo Dasamuka iku kok. Aja lunga to, aja lunga. Nesu lho, takone apik-apik nesu lho. Iki pancen gojok tenan ora. Perange Koko Prabu Mandura karo Paman Gandamana. Lah iya, yen pancen kowe wong pinter, kowe kulina tapa, kulina sesirih, kulina prihatin, kira-kira engko sing menang sapa? Aku mbatang ya, yen kira-kira pambatangku kleru aku mengko welehno. Aku ndok perintah ngopo wae gelem. Iki mengko Koko Prabu tanding karo Paman Gandamana, calone Koko Prabu Baladewa ki kalah wae kewirangan. Iya, Tenan dek. Kowe maido lho. Kalah wae kewirangan. Mula nalika ing ngarep aku lak matur mawali-wali nyemutake marang Koko Prabu Mandura supaya ora tetandingan karo Paman Gandamana. Pampriye kuwi? Mergo kadidane Paman Gandamana ngedap-ngedapi. Kae seswane ya kuwi Paman Pandhu Dewanata Swargi. Tegese sing bisa ngasorake ya mung Prabu Pandhu. Mongko Prabu Pandhu wis seda. Kira-kira njur sapa sing iso ngalahake? aku mbatang entuk. Entuk sing bisa ngalahake Gandamana kira-kira sapa? Yen kanggoku sing iso ngalahake Pak Sakira. Wes lunga neh. Ora. Bola-bali kok ya. Aku mau golek paseksen ya, golek paseksen. Engko kira-kira yen ucape Narayana ki kleru wis ta aku kok kapake wae manut. Iki kok Prabu Mandura bakal kuwirangan ana ning Pancala. Ya didongake sing apik. Wis to Titenana. Katanya ning kalangan kelar Pandhawa karepipun Dinom lereng konang surem Tuang soropekan padang